rombongan. Loh, Mas Gapuk nanti nih. Mas Gapuk! Wis rampung ae lho blonjone. Penak banget ya, warak nang jero. Lho enggak. Ketamune kan mleburene kabeh madang gedhen ngono. Eh, tamu ki nang burene, dhek blonjolane nang kono. Oh, ya pen nang kono wae ding. Eh, Mas Gapuk. Nah, tenane. Piye? Bar iki dhewe kan nang pantai. Heeh. Kuwi enggak salin ora, jegure nang kono. Mak aku pengennya njegur nang di banyu aku. Nek aku dipangan hiu piye? Yen kowe piye? Nek aku no ya paling ngetutke tamune sedelok lah, ngetutke jelas-jelaske sithik iki nang ndi bar kuwi ya. Leren. Golek uwit. Golek nggon leren turu. Biasane ngono. Penak men iki. Lah aku melu nang anu. Ketemu tamune ana sing ayu kok. Eh, aku gelem melu aku nang anu. Ya kowe ra melu sing lakoke mobil sapa? Oh lah iya. Ayo bener kok. Aku melu ngono ayo. Melu kan mlebu anu lho, watu salane lho. Wah, melu kowe. Pokoke melu aku engko pokoke gah aku. Ya, nah guys, do meh nang mobil ya. Hah, wis ta? Oh, iya kae. Ya, ayo budal, kita nih. Wah, cuk. Wow, kewah aku. Belasih ya weh ya orang butuhnya apa cek orang weh orang rasa mas aduh lah kok ini jani kenapa toh iki loh mas mambu banget ini apa mana loh wak ini apa ya mas aku ngising hah waduh wah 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 Wes ae. Hei. Larane ngene wae. Kesel aku ngetutke wae tamu-tamu wae wis arep do renang tekan India wis ben kono. Selawa bletak sik ngene. Lah kowe ya stres kok. Kan kowe sopir, driver ngopo melu-melu rene? Lah jarimu dukon ngetutke ben ra ilang ngono. Ra ilang yo yen ilang dukunke lah yo ketemu wis ngono kok repot lho. Turu-turu kene sik wae. Kowe iki koyo iki rum tengah laut lho. Kok wis koyo wong mabuk laut lho kowe. Oh iya. Urung ta iki. Kok iki prau tok ta? Tak kirane iki ya iki mau iki prau ning tengah lautan kok. Engkon pokoke ngene wae, karep ngetutke ngetutno dhewe ya ta. Engkon pamane wis arep balik aku iki kok gugan. Wis ngono wae ya. Tamune ra perlu ditutke, santai wae. Wis tak duduh ke gon-gon sing eksotis neng kene. Jadi yo ben laku dhewe, bersenang-senang, selfie-selfie terserah dhewe leren. Cocok. Ya, setuju ya aku. Kok nek serampung kan ngebel. Mas neng ndi? Ini ya dipastikan ono sinyal ra, ora ono sinyal bingung meneh kok ilang meneh kok wingi kae ilang. Eh, wah. Sing ngerepoti tok ngono kuwi. Aman ya? Aman. Ya wis, tak turu sik. Jo ganggu. Apa meneh? Turu aku ki kesel. Lah yo wae turu garip turu kok gugahi wae lho. Iya.
Loh, say. Loh, eh, si Neng Ciki. Say. Say. Neng Ciki, Mas. Lah ya bo. Wah, loh, lah iki laut. Cabang bayi. Say. Tuh. Say. Wate. Say. Anu, golekno ojol perahu, say. Pesan-pesan ke ojol perahu. Eh? Pesan ojol perahu. Apa ya ono? Lampu. Eh, say. Kok iso tekan laut kene iki piye, say? Bambu. Wah, wis. Iki bahaya iki, say. Iso tekan Madagaskar iki dhewe. Makane kuwi, mulih awake dhewe piye? Terus tamune awake dhewe piye? Iya ya. Gua tamu ya. Iso dipecat awake dhewe, say. Iki carane saiki dhewe iso bali. Lah ya, Mbok. Grandma! Halo! Yang penting ha!